Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa sedaya. Kula Alvin Danang badhe ngancani ing enjing menika laporan-laporan ingkang akurat kula aturaken paring panjenengan. Sakwise kedadian bencana alam banjir nang dina Rebo tanggal 13 Januari 2016 bengi nuli saiki ana 6 kepala keluarga warga desa Warung Kiara RT 3 Sukamaju Cianjur sing rekoso ketunan material sing ora saithik. Senajan ora ana korban jiwa ing jero musibah kasebut, kerugian ditaksir duwe aji 20 juta luwih. Para korban saiki ngarep-ngarep ben cepet ana infrastruktur panggon pangowo lemah ing bantaran kali Cisuro sing mbledak. Miturut Faiz, salah siji korban kondisi wektu iki nggawe dheweke lan warga liyane rumangsa kuwatir bakal kedadian hal padha pas cuaca olah bali. Kedadian bondo lan barang duwene warga liya sing dadi korban banjir entek kegawa arus amarga derese kali sing banjir. Omah kontrakane Arti ambruk ditempuh banjir. Tembok tengen omah mburi sekitar 50 meter ambrol. Lan bondo duwe Iwan ing omah sewaan kegawa arus. Tembung pangarep RT 03 Asep Mahemin Kamis tanggal 14 Januari. Para korban waktu iki ngarep-ngarep kanggo sakcepete oleh bantuan becik saka pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawa BPBD, Dinas Pengelolaan Sumber Daya Air lan Pertambangan utawa PSDAP utawa instansi terkait liyane. Cendake dekne kabeh ngarep-ngarep ben pemerintah kabupaten utawa Pemkab Cianjur cepet tanggep jero nangani bencana sakono iki. Dikuwatirke yen udan deres bali mudhun, kali Ciswara bakal ngalami banjir gedhe meneh. Lan kanggo antisipasi hal tersebut, minimal kudu ana realisasi penanganan TPT ning sadawa bantaran kali Cisarua. Pangene aja nganti kedadian meneh, mula kuwi cepet kudu ndang didandani. Warga ndambake banget sakcepete ana penanganan TPT. Tutur iki 30 tahun warga salah satu RT 03. JJ 46 tahun nglaporake korban banjir liyane ngungkapke menawa nang banjir sing kedadian wingi kuwi korban sing paling parah yaiku omah kontrakane Arti sing rubuh kesapu tempuan banyu. Mesake kuwi sing kontrak bondone kegawa banjir. Kontrakane rubuh sing digawe ngekos dheweke pawarta basa Jawa banjir 2016. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beak SMP mau didiakan bangunannya. Cekap semanten pawarta sing kula bawaken dek wau berita anfaedah kontrakan sing ambruk. Matur nuwun, kula Alvin Danang saking kelas 12 MIPA 4 ngaturaken pangapurane sing sak gede-gedene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Faiz Andarul Mufid saking kelas MIPA 4 ditugaske damel teks naskah. Woi, aku ke kamera ya. hah? Lan kula Ilham Abdullah Chat sing nyekel kamera lan ngeditke. Cisuro sing budak. Wes dijajah. Bondo duwe Iwan ing omah kontrakane Arti sing rubuh kesapu tempuan banyu. Terus itu dulu. Cekap semanten pawarta sing kula damelaken dewau niku mau berita unpaedah. Kaget pala. Ngekos dheweke pawarta basa Jawa banjir 2016. Salam. Wes bener-bener. Bener bener. Piye piye. Eh? Piye piye.